Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Nggih monggo kan iki Cik Mandur Yoyo. Riyo ni Cik Gurung Tek. Karena sawal ya sakulan. Meskipun ku tanggal 10, tanggal 11, ya tanggal Cik sawal. Nggih monggo sareng-sareng di kados biasane nggih kita awali kados napa niku wulan iki istiqomah anggenipun kula jenengan ngaji dinten menika kita buka malih. Nggih kados biasane monggo kita awali kados mau sifat Rabbul Gusti Allah syahadat sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu wujud kita baqa mukhalafatul lil hawadisi qiyamu binafsi wa dhaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama masyarakat kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul lil hawadisi qiyamu binafsi wa dhaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama masyarakat kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa
mukhalafatul lil hawadisi qiyamu binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basara kalam qadiran muridan aliman nahayan sami'an basiran mutakalliman. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iya kan. Alhamdulillahirabbil alamin. Dinapa kula panjenengan tansah pinaringan sehat walafiat sehingga kula panjenengan saged kangge saged kumpul malih saged istiqomah anggenipun sareng-sareng belajar. Alhamdulillah. Sehingga temriki kan sedayane nggih sami kedudukan nggih sami-sami kawulane. Temriki genek bedane padha kabeh. Kula panjenengan nggih sami. Sehingga iki mang padha-padha ayo bareng-bareng iki mang mengenal ning Gusti Allah utawa ngawuru ning Gusti Allah ana ing sifat kalih dosa. Lah krana napa? Kula jenengan temriki wau mboten saged lepas saka sifat rumpule Gusti Allah. Awake iki mang tandang gawe apa wae, polah piye panggonan ning ndi ae panggah ana ing sifat rumpule Gusti Allah. Lah krana napa? Temriku wau salah setunggale nggih punika hayat urip. Kula jenengan kan nggih urip. Tapi kula jenengan iki gak iso nguripi, sing nguripi nggih Gusti Allah. Lah iki. Lah wujude urip iki mang apa? Ya obahe awake dhewe. Obah. Kaya dene raga iki mang sing obahne iki roh. Kan ngaten. Lah roh niku wau ya sing ngobani urip. Lah ta mriku wau lah uripe manggen ten pundi? Katene niki. Nek urip ning awake iki mandi goleki nggih mboten kepanggih. Pase ning ndi ya ora roh. Lah mula saka iku awake dhewe kudu ngenal ana ing sifate Gusti Allah. Awake iki mang ya kudu ruwi nggon-gonane utawa pos-posane sing ning awake dhewe-dhewe. Kaya dene nafase mlebu metu iki tibane enek nggon-gonane dhewe-dhewe. Sing ning jero. Nek kono gak langsung ning mlebu metu enggak. Nang kono iki mang enek dalane muter-muter ning kene, ning kene. Kan iki nek kene muter nafas. Mana bahasane kita utawa tiang tareka niku namanya latifah. 7 titik. Iku darane nafas. Sehingga temriku nek kula jenengan tasik manggon ten tareka. 7 titik niku wau diisi kalih lafaz Allah. Kan ngoten. Diisi.
Titik pertama temliki. Karena apa? Lafaz niki saking ngisor narik. Ora sangka ati, sangka ngisor. Karena temliki wau wonten punjeri, wonten pusate. Ana ing nafase. Sangga niki wau narike niku nggih mubeng-mubeng liwat titik-titik sing niku wau. Lah supaya iki mang titik iki mang ben gak tinggoni ambek perkara sing negatif. Sehingga metune utawa mlebune iki mang diisi kalih lafaz Allah. Cara lengkape la ilaha illallah. Ya kan betul? Tarik. Yes. Iku kan perjalanan. Lan kono ora kena digawe-gawe. Lah krana apa nek kula jenengan pun paham ana ing tauhid. Gusti Allah ora manggon ra nggon. Lah kok tinggok ning kene, tinggok ning kene, dincep ning kene, dincep ning kene, dincep ning kene. Lah temen iki bedane. Dene apa adik men pun paham ning tauhid sing ngoten niku, terus nglampahi niki makin mboten bayang. Tapi nek kula jenengan dereng paham ning tauhid, kula jenengan nglampahi zikir sing ngoten niku niki jelas mbayangni. Sehingga sing zikir iki mang angen-angeni, sing zikir iki mang rasane. Bayangne lafaz Allah iki mang ning titik itu. Sehingga sing timbul iki mang rasa mlakune keluar. Lah niku. Lah krana titik pitu pun alami ten awake dhewe. Temen niku nggih pun wonten, krana niku dalane nafase awake dhewe. Lah mula sampe iku balik meneh ana ing tauhid. Temen iku tauhid iki napa? Tauhid iki nyawijikne nek sekabehane iki mang Allah. Dadi nek kono gak cuma nglafatne lafaz la ilaha illallah. Dadi nek kono iki mang awet iki mang roh jerone. Lah karena apa temriku wa Gusti Allah ya zahir ya batin. Ya zahir ya batin. Sehingga wau ana ing sifate kalih dosa Allah wujud. Sing wujud sejatine nggih Allah. Sanes kula jenengan nek kula jenengan iki mboten wujud. Sehingga diawali Allah wujud kitam bako. Nah niku. Lah temriku malih ana ing basare apa basara sing delok niki sanes. Sanes. Temriku ana samae apa sama sing manggon ning awake dhewe sanes. Karena apa? Balik malih Gusti Allah ora mangkon ra ngengkon. Lah kok ade iki mang ndelehne ning awake. Tinggokne ning dipadak-padakne ning kuping awake dhewe, pangkrungune awake dhewe. Dipadakne ambek pandelenge awake dhewe, dipadak ambek kalame awake dhewe. Iku mboten saged.
Karena Gusti Allah gak iso adik gambare piye ta wujude mboten saged. Lah terus pripun? Kau usah mikir wujude, dilakoni perintahe, didoi larangane lha niki. Lah mula sanga iku wonten ing majelis niki kan awede napa? Man arafa nafsahu ngaweruhi. Wong ngaweruhi iki mang memperkenalkan diri. Cuma kenal tok wae. Apa sejatine ngoten nggih mboten sakjane. Lah supaya akal awake iki nampa, atine nampa, ya dikai jeneng man arafa nafsahu. Kowe ngerti ning awake dhewe. Karena ning awake dhewe nek kene wong ati lho iso ngomong, akal ya ngono iso ngomong. Nafsu iso ngomong ning awake dhewe. Lah mula sanga iku adik mang ngenal sing jenenge nafsu ndi to, sing jenenge akal ndi, sing jenenge ati ki ndi. Sing jenenge ego ning awake iki ndi. Lah nafsu temen iku mengenal diri sendiri. Dene apa nek adik wis kenal tok lima. Adik iki nggih pun semerep ana ing keterangane. Lah nek kono aja mandek ning keterangane kemawon. Aja mandek ning kono. Sehingga adik kok gak mandek ning angen-angene, apa ya ngene to mlakune, ajane nggih mboten. Engko mlakune awake dhewe ora digawe-gawe meneh. Kok gak rekayasane. Lah mlosong iku dingerteni sik awake dhisik. Dikenali awake dhisik. Sing mlaku iki mang nafsune, apa akale, apa atine, apa egone. Ya selama ini kan adik gumantung ning akal. Awake dhewe gumantung ning ati, awake dhewe gumantung ning nafsu. Awake dhewe gumantung ning ego. Sehingga Gusti ilang. Dene pun adik gumantung ning Gusti Allah. Kok gak enek meneh jenenge rasa-rasa ning atine gene. Kaya dene akal ambek ati kok ya ora debat meneh. Egone kok ya ora muncul. Nafsune ya ora muncul. Karena apa? Kula jenengan gumantung ning Gusti Allah. Lah nek kono aja ngantek nek kono iki mang dieling-eling tok. Ya selama iki kula jenengan iki eling kalih Gusti Allah iki eling jenenge tok eling dideleni uteke. Kula eling kalih Gusti Allah carane eling piye? Nggih wonten lafate Allah ten pundi? Ten utek kula. Dados eling. Eling iki nggone ning akal. Lha iku. Eling. Nggone ning akal. Lah mloso kowe iku aja ning angen-angen tok. Aja diilang eling tok. Dilakoni ana ing saben dinane. Lah nglakoni nek kono nyuwun sewu kan. Kalimat titik-titik Allah, Allah, Allah lah. Iki disirekne ae. Aja didhahirni. Sehingga ana ing perjalanane, ana ing mlakune iki ya didhahiri kalih sebutan ngoten niku. Disirekne nggih. Wonten sebutan sing ngoten niku ten manahi.
Lah sing dadekne bingunge awake dhewe, sing dadekne rupeke awake dhewe. Karena awake iki mang gumantung ning karo-karone. Wong Gusti Allah iki mang yo darani adoh ya ora, darani idek ya ora. Lah nyatane nek iki mang kaya idek iki luwih idek sangka urate awake dhewe sing ning gulu. Luwih idek neh padahal iki mang otose ning gulu iki idek lho, nempel. Nek iku luwih idek neh. Ngantekno kono wis genek jarak antara awake dhewe Gusti Allah. Berarti setiap hari kita jumpa dengan Allah, iya. Lah sing ngobani sinten jenengan? Ya Allah, ngene. Alam dunya saene isine sinten nyiptane Allah iku berjumpa pun. Lah nek kono gak ning angen-angen tok. Ora ning rasa tok. Jadi mriki wau pun ngantos Gusti Allah niku digambar-gambarni sing kaya ngono. Disalah ning uteke, disalah ning atine. Lah kok adekeng keinggon lafat-lafat sing ngoten niku. Emang tarekoe ngoten dige nglatih. Lah ngerti ya sekabehane wujud ki lho kersane Allah. Nek adiki ngomong ki lho wujude Allah. Lho, wae kan mboten pareng digambarni. Lah Gusti Allah ya ora manggon. Nek adiki ngaku iki mau wujude Allah, berarti Gusti Allah iki mung enek sing wedok. Malah ngoten. Woten mriku wau ana sifat 20 mukhalafatul lil hawadisi beda karo makhluk. Itu kalau ciptaane, lha awake iki ciptaane. Rasa lho ciptaane. Adiki ngrasakne iku ciptaane. Awake iki iso bayangne iki ya ciptaane. Sehingga temen iku wau boten kenging atau boten saged diangen-angen. Piye to wujude Allah? Dan apa adiki mang madane musyrik. Ndak aluse nang ngono. Jadi pi adik kudu sing ngati-ngati banget. Pun ngatos digambar-gambare sing ngoten iku wae. Jadi ilmu tauhid. Itu kali toreko. Nek toreko niku wau lafat Allah niku wau disaleh ana ing 7 titik. Lah krana apa? Temnika wau tasik wonten arep-arep. Sehingga wiritan sing ngoten niku wau, zikiran niku wau tasik didorong kalih nafsune awake dhewe. Nek kono adiki mang zikir Allah, Allah napa ben mlebu ning hakikat. Allah ben mlebu ning makrifat iki lho. Sehingga temriku wau kula jenengan ana ing makrifat utawa ning hakikate iki bukan hakikat makrifat sing murni meneh. Krana diregati ambek nafsune awake dhewe. Nek wis reget kaya ngono, engko enek gambarane. Nek wis reget kaya ngono, engko muncul sing jenenge kekuatan ning awake dhewe. Muncul. Karena didorong kalih nafsune awake dhewe. Jene sing ngarepne awake dhewe.
Aku zikiran ben tenang. Aku zikiran ben ayem. Lho kan ngoten. Lho padahal adil lho kanggonan. Awet dhewe kanggonan anteng yo, tenang yo, ayem yo, sumpek yo, bingung yo. Kanggonan kabeh. Dadi nek kono gak usah digoleki. Adik ki mang kanggonan. Lah, temen iku wau nggih mengke muncul kalih keadaan. Muncule kalih keadaan-keadaan contoh nyuwun sewu nggih, awet di kanggonan wong sedih kan ngoten. Adik mah ditinggal sing ngoten niku, lho kan muncul. Jadi gak usah digoleki. Awet dhewe kanggonan seneng. Anak wong ki mengke duwe awet dhewe akeh yo seneng. Lah. Kan kanggonan punan. Lah sehingga temen niku gak rekayasa, memang asli. Sesuai keadaan sing dihadapi. Lah mula sanga iku ana ing ngenal ning awake dhewe. Kalih tauhid sing ngoten iku kersane kula jenengan bener-bener kaya dene lampahe awake dhewe, kaya dene ibadah wujude salate awake dhewe. Tumuju ning Gusti Allah. Lah krana napa? La ilaha illallah lha iku kuncine surga. Kan ngono. Nah iki mang ibadah krana surga. Ora buka-buka niku. Krana jadi kunci. Awake iki mang ibadah krana ganjaran jadi kunci. Adike nglakoni apa sing apik kanggone awake dhewe. Nek guru ngerti ana ing tauhid cek dikunci kabeh. Kuncine iku mang la ilaha illallah. Nah mula sanggo iku awake nglakoni apa iki mang krana Allah. Bukan krana ganjarane awake dhewe utawa pahalane awake dhewe. Sehingga adikku gak kepeksa. Adike mang nglakoni ibadah wujude salat kok gak kepeksa. Emang kewajiban. Awet iki mang kewajiban dudune nek awet iki mang kawula. Nek kawula nglakoni perintahe Gustine. Nek ngerti nek adike iki mang kawula, ya aja ngatur Gustine. Dadi nek kono iku mang ora cuma ning kalimat nek adike mang kawula. Ora cuma ning angen-angen tok. Ora cuma ning rasa tok. Sekabehane iki lho kawula. Sehingga nek adike manalikane salat iki mang kewajibane awake iki mang muji maring Allah. Nek pun sembreng ngoten iki, lha kono gene penjaluan, enek iki mang syukur. Karena apa sedayane pun diparingi. Sehingga diawali kali alhamdulillah ya Allah panjenengan pun paring rezeki. Alhamdulillah ya Allah pun panjenengan paring gampil. Alhamdulillah ya Allah sampun panjenengan paringi utawa rezekine dicedhekne, rezekine dibukakne. Alhamdulillah. Lah syukur. Sehingga kono gak njaluk-njaluk meneh. Lah wong ati kan gak ngerti takerane Gusti Allah paring ning awake iki mang sepiro. Lah kok adek iki menaker dhewe. Wis dijatah Gusti Allah, kalih takerane Gusti Allah, lah kok adek iki mang naker dhewe.
Sehingga ya Allah panjenengan cedekne rezeki sing ning langit. Padahal sekitare yo enek. Lho kan ngoten. Lah wong rezeki itu enggak satu arah. Saka arah pundi mawon saged. Lah iku aja dihalang-halangi. Aja dihalang-halangi. Sehingga ndongone adike mang alhamdulillah pun diparingi. Alhamdulillah ya Allah sampun panjenengan paringi sehat, sampun panjenengan paringi nikmat, sampun panjenengan paringi rahmat, sampun panjenengan paringi hidayah, sampun sedaya. Dene apa adike mang rumangsa gurung, berarti adike munafik. Wis dikeki ngomong gurung. Ya perlu ngatas adike mah dadi golongan orang munafik. Ya bahayane ning ngono. Karena adike mah selama iki yo nglakoni ana ing sifat-sifate wong munafik. Ana ing njaluk-njaluk sing ngoten niku wae. Padahal wipun diparingi. Wong sajane yo kan kanten nglampahi. Ana ing gayuh rezekine, kendaraane napa? Kan nggih benten-benten. Nah, temen niku kaya atine awake diresiki. Pikirane yo diresiki. Ngerti yo sekabehane pun diparingi. Sadurunge awake iki mang njaluk ki pun diparingi. Sadurunge adike menek krentek ning ati niki lho pun diwujud ning kalih Gusti Allah. Ya kok rumangsa kurang diwujudne. Berarti awake iki mang termasuk golongan wong munafik. Kan gak kroso. Halus iku. Saking ngaluse adik iki mah gak iso ngrasani. Saking ngaluse. Nah adik iki mah perkara ning njaba, roh kalau wong munafik nek ngono. Ya sing munafik awake dhewe. Roh apa enggak? Nek gak dipetani ya ora roh. Ngarane munafik ki ning njaba nek kono. Padahal awake dhewe ya wong sing munafik. Lah mula sangga iku engkeh-engkehne ana ing syukur maring Gusti Allah. Obahe awake iki lho syukur maring Gusti Allah. Ibadah awake dhewe ya wujud syukur maring Gusti Allah. Adik nglakoni apa ae iki lho wujud syukur punan. Lah ta mriku. Jadi nek kono wis gak rekayasane. Nek enek hajat tok iki mang tekun ibadahi. Kan biasane ngono awake dhewe. Nek awake iki duwe masalah tok iki mang tekun ibadahi. Rajin. Karena yo poso meskipun gak Ramadan. Tang sampean poso nek napa? Ya hajat apa? Iki kurang berhasil ya. Kita maling. Mana berhasil lali bisa tinggal. Lah mula sangka iku nglakoni ibadah apa aja kono pekerjaan. Buat iki nglakoni salat tahajud yo monggo, tapi aja diembel-embel ambek kerjaan. Dan apa diambil-ambil nek kono subhana rabbil a'la wa bihamdi iki mengapusi karo Gusti Allah. Jare wis dipasrahne kabeh. Sehingga ana ing sujute kalimat iku disebut. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Kalih sujud, kalih nangis sing ngoten niku wau.
Ibane piye ngapusi Gusti Allah. Tegal awake dhewe Gusti Allah dihapusi. Gak krasa awake dhewe yo ngapusi Gusti Allah. Cara bahasane arek-arek saiki kan ngeprank. Gusti Allah diprank ambek awake dhewe. Gak ngeri. Ngeri. Lah mula saka gumantung ning Gustimu, tingkah apa ae ibadah sing model piye gumantung ning Gustimu. Adik emang salat sunah ana ing wengine, aja krana iki emang ben dilancarne ana ing rezekine iki mang aja. Iki emang wujud syukur maring Gusti Allah. Mbok salat apa wae nek iki mang wujud syukur maring Gusti Allah. Mengki aman mengki. Wae kerja yo kerja. Wae ngopi yo ngopi, wae ngaji yo ngaji. Ya kan ngoten. Karena adik mah dicampur e. Adik nalikane ana ing salat tahajud, wah mikirnya rezekine ben lancar. Lho, kan ngono. Campur iku. Sing ngoten niku wae gumantung ning rezekine ora gumantung ning Gusti Allah. Sehingga kalih Gusti Allah niku dilulu. Wong iki gak mikir Gusti Allah, mikir rezekine. Salat ae lancar rezekine. Gak ngerti iku mah dilulu. Lah sehingga temen niku wae dina padhe mang salat tahajud ping pinten niku wae rugi. Hasilnya cuma apa? Nyuwun sewu. Cuma cara di rupiah nih mungkin entuk sakmono Bu. Sehingga pahalane ora enek. Ya wis diundur dhisik. Awake iki mang salat lene. Iki dialog langsung kali Gusti Allah. Salat. Nah kene wis gene aling-alingi meneh. Wis gak dialing-alingi. Iku salat. Lah apa maneh ati ki mang maca istighfar. Iki langsung live ambek ati kali Gusti Allah. Istighfar iki mang kan apa penebusane awake dhewe, keluh kesah awake dhewe. Perkara sing ati nglakoni munggo adike maksiat sehingga apa diutaran ana istighfar. Penebusan iki. Yang kadang iki kedulinan. Nek kono kumat neh awake dhewe. Ngeprank ning Gusti Allah. Lah mula sanga iku adik mang belajar ning tauhid atau ngawuri tauhid supaya adik mang ben gak keplesi maneh. Apa sing mau goleki atine? Aku pengen roh Gusti Allah, leweng genah Gusti iki mang mukhalafatul hadisi. Aku pengen cedhek ning Gusti Allah, awakmu luwih sithik be Gusti Allah. Apa rasa? Dudu. Apa wujud sing ngoten iki? Ya dudu. Sehingga kayak kalimatnya kan kosong tapi enek tapi kosong. Lah memang nek tasik ten ngandhap angen-angen nih pingin nih dhuwur goleki en apa nok kono. Lah angen-angene adik iki marang rata nek wis ning dhuwur cedhak ambek Gusti Allah
apa sing dadi hajate awake dhewe kun fayakun. Apa ya ngono? Ajane nggih mboten. Cuma adik mang madak-madak nih. Lah karena apa? Kun fayakun Gusti Allah, lho sekabehane alam donya iki lho kun fayakun. Ora ning awake dhewe tok. Ora ning angen-angen awake dhewe tok. Cuma kan kadang adik mang nyilih lafaz sangka Quran. Dene apa Gusti Allah ngarepne apa wae, Gusti Allah menyiptani apa wae, kun fayakun. Lha jelas nek iku. Awake dhewe apa ya ngono? Mboten. Sing ngono kene apa? Iki lho, nyalahgunakne. Ana ing kalami Allah. Disalahgunakne meneh. Lha nyatane dina apa iki mang ana ing dongane mandi, dadi sombong. Awake iki mang iso nambani wong dadi sombong. Lah iki mang kun fayakun sing piye? Nah, nek kene apa? Iku lho rekayasane awake dhewe.